Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berapa ra? Gimana pandang? Ndang mila. Amang mbak kan mila mbak Mbak. Jangan bos. Jadi ceritanya aku 2 hari nggak ngonten karena apa ki gering bos lagi mari dan iki meh nukokno tas adikku nang sekolah. Jajal tadi gawe. Tas mungkin nang omah apa rupane? Ungu apa? Ungu. Karo iki gedhe ndi? Sing ndi? Dewi padha ae nang omah kae. Nang kon benak mbake. Mbak benak mbak. Ngono bos, njaluk tas bos. Arek sekolah TK, Karo sandal. Ning ndi rene? Sandale ndi sandal? Oh, sandal ning ngarep. Bos, adikku bos. Njaluk tas karo sandal. Apa sandal sing apa? Ngono, jadi aku 2 hari gak ngonten karena ring bos iki direk-direken. Terus iki meh ngompokno sandal adikku karo sepake karo tas mergo tasnya jere wis suwek ngomong. Tasmu apaan sing suwek ta? Kemarin yang sama Pak. Suwek wis e. Mosok. Sing ndi? Sandal sing ndi? Kalau kan ngomong baik kan milih baik lho. Sandal sing ndi? Jaluk sandal karo tas. Tase ke? Jajal sik tase, jajal sik. Pas apik ora, jajal. Jangan madhep rono. Wes, kuwi tenan. Ya sandalin ndi? Sing ndi? Kalau besar kalau jajal sik ya. Sedeng apa ora? Kurang gede. Awake lemune poloke. Ya iku lho apik. Warnane apa? Ijo. Ijo renek ra ijo. Pilek bos. Ya bos. Ini bos, ini sepatu bos. Sing ndi ra? Bapak sepatu mu nama ke warnanya apa? Wes rusak. Apa warnanya? Biru. Ya ndak milih tau warna apa? Wala pink. Ungu kok pink. Padha karo tase ungu. Coba dulu ya. Mana bos? Ya mau sedikit bawaan re. Wis jadi apa nang jajal? Kertas cilik. Arek mlebu TK, bos. Kelas TK. Enggak sedang. Si kele gede kok lemu awake ya. Mana ini? Jajal sih. Itu sama krayon. Krayon? Ya ayo. Karo krayon karo apa nih? Sepatu, krayon, tas, sandal. Krayon.
Lah milih krayone sing ndi? Apa wi? Ongotan. Krayone. Lepak, krayon. Apa iku? Iki lho krayone. Yang basah. Hmm? Bawa sendiri. Ya bawa sendiri, kok gede men. Omong mbak kan jipun mbak Iya, Krayon, mbak sing ageng. Nggih. Apa wi? Heh? Iki ongotan berarti nek iki gak usah satu ae. Yo iku. Ongotan. Wes apa neh? Apa neh? Apa neh? Pensil? Pulpen? Iku isi pulpen. Iki pensil. Iki mana mbak itu ben tiga kono. Niki Mbak Mit nggih. Ini pulpen. Pensil apa pulpen? Sing ndi? Pulpen. Pensilmu duwe apa ora nama? Penghapus, nyo satu. Yang putih, nyo. Terus pensil, nyo. Yo, buat ngaji. Sama apa? Apa ki? Stiker. Stiker. Iki mau Sampai nih ngaji kalau nggak lupa. Oke, baiknya. Ben gak lali ya. Pinter weh. Wes apa neh? Apa? Buku. Buku apa? Ini buku nih. Kae to? Buku apa weh? Wes. Penggaris. Sing ndi? Iya. Pengen mbak to? Niki ya, Mit. Arek mlebu TK kok diyo. Ya apa ki? Gue gambar. Buku beli buku. Ya buku. Nggih. Sing ndi? TK, badhe mlebet TK. Nggih, nuwun. Tas-tase kan rusak. Kalih buku. Buku ndi? Iki lha penek gambare. Iki buku gambar. Iki. Iya. Ini yang dalamnya ada gambarnya tinggal warnain. Oh, buku anu to, buku gambar dolanan kae to. Di ono, Mbak? Sing buku gambar sing karo buku tulismu duwe apa ora? Makeup untuk nari. Untuk nari ngawur aja ki. Ngeben ibu anu ibu Kelok bukune kelok. Itu makeupnya habis. Yo. Yo iku. Sing wete gak enak. Yo. Wes. Boneka apa to? Boneka apa wi lho? Boneka apa? Iki lho guling. Ndak apa? Malah ndelok boneka iki lho. Sing ndi? Yang kakinya lope itu. Ki. Iya. Sing putih apa sing setoke? Yang ungu itu.
Gede iki. Iya. Kok iso nggawa kowe engko? Nggak tahu. Iso nggawa apa ora? Iki piro mbak regane? Jajal sik ya. Cak aneh-aneh to. Jenengmu ae. Engko ora iso nggawa engko. 124. Iso nggawa apa ora? Sing 1 lho, sing iki lho, rada cilik. Yang itu aja yang ungu. Ungu padha ae to gedene. Nggak apa-apa. Mau. Gede ndi Mbak padha ya? 116, Gedene padha ya? sama kita. Padha ae. Ya iki. Nggih, pun Mbak. Bando. Iya. Ya namile. Dan go Mbak e. Ungu, pokoke ungu senengane. Pink ki apik. Iki lho. Ben cantik. Yo iku. Wes, ayo, mana Mbak bayar sik. Sampun, Mbak. Tas iki to, cepot, mana Mbak Bayar sik, Bos. Oke, Bos. Laporan, Bos. Laporane Pak e. Nah, iki lho. Kalau beli apa kowe iki lho? Dudu iki. Beli oke. Kipas. Kita yang kecil itu loh. Sedeng apa ora engko nggawane? Gak iso nggawa engko. Bisa. Bisa. Tenan? Njaluk kipas. Ndak mau Mbak Ya, sik nanti simpan Mbak Apa kuwi? Boneka, sepatu, sandal, tas, kipas angin. Kipas angin. Lepak. Bisa. Iki karo digo sekolah maksudnya nggo kipasan. Nah iki Bos alhamdulillah wis bar iki tuku yo. Oh akeh. Ayo. Tinggal beli maem. Yang nyuwun maem. Nah pesan masih. Ayam berapa? Ayam berapa? Bungkus 2. Bungkus 2. Pakai nasi enggak? Pakai. Ya. Yo duduk sini. Tanda lepas. Iya dibungkus. Duduk sih. Ono Bos, alhamdulillah iki mau ngetera Belanda. Jadi aku apa ini diwes gas kon Belanda lagi karena arek mlebu TK ya Raya. TK wis sekolah TK. Memang sekolah berang? Tapi ini libur 3 hari. Dek meng lo sekolah berang? Libur 3 hari. Libur 3 hari. Iya. Lah kok isonya apa? Nggak tahu kenapa. Kan habis perpisahan. Oh, habis perpisahan. Lah mlebune sapan? Hari Senin. Senin. Suwi men. Kok suwi lho. Ngebas gitu. Kayak senang. Liburnya 3 hari. Minggu. Bos, lanjut Bos, lanjut. Nah, ini Bos. Apa? Mati kemana? Mas Pi kerja. Iki adikku wis. Iki beli apa ra? Ayam kampung. Ayam apa? Ayam kampung. Ayam kampung. Mana wangi ndelok? Minggu kecer minggu. Iki dik sangoni karo bapak kok iso masku kok. Bapak. Ngono. Jadi ceritanya aku ambil no asbak kira. Asbak rokok. Nah,
Jadi ceritanya aku apa ki oleh mandat ke bapakku bos no tapi jenenge peralatan sekolah lah karo panjangan oh iki olahe arek mlebu TK kowe wis PAUD ya meh TK ya ora ya TK besar TKA ning ndi ning Butitis nah jadi ngono iki meh apa ki jenenge kari ngenteni gawe masih digoreng no nanti pulang wis ngono bos jadi wis ngono untuk absenku hari ini termasuk banyak sudah menonton sudah rekomend dan subscribe semoga sampai diberi kesehatan lancar rezeki dan apa ya sak kabehane bro tidak bisa berkata-kata terus pokoknya ngono wae termasuk banyak sudah mendukung Nojo Matebus apa ini sampun menyebut wabah sing paling ugal-ugalan tanpa kalian kita tidak apa sini bukan siapa-siapa bos nanti dewi toh nek uang-uangnya apa toh nek sing support asline kayak aku barangnya ya Allah tapi alhamdulillah masih disupport ya wes ngono wae untuk Februari terima kasih banyak dan bilang sih terima kasih Terima kasih. sehat selalu Sehat selalu. lancar rezeki amin ya rabbal alamin alamin wes ngono makanya terima kasih banyak sudah menonton pada hari ini terima kasih banyak sudah menonton aku gak nonton 2 hari karena kering bos jangan lagi mau lagi bisa tangi terus mau nang teramain enggak ini sini pulang enggak gempol ulane talak terus dariku terus ngarani adikku iki terus lupa iki jadi pokoknya ngono terima kasih banyak sudah menonton vlog hari ini atas sangat apabila ada salah kata minta maaf sebesar-besarnya saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.